Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Wih, Jan. Keren ya suaranya ya, Jan. Pangapunten nggih. Nek anten ketul ing atur napa nyuwanten ingkang Apa? sedaya. Ketul apa? Ketul apa? Wonten ketul atur. Wih, langsung ngomong kayak gue. Kesalahan kota-kota. Kata-kata. Orang ngomong ketul-tul malah dinyang kok enak-enak emang kok. Apa sih itu loh? MC itu loh. Gratul-gratul. Menawi wonten ketul ing atur nyuwun agung samudra pangaksami. Gitu. Iya sih kayak gue ya oleh lah ngono lah.